Ayo Elisa, luwih dhisik. Ayo Sa. Tak aturi jumeneng. Ya, Elisa Orkarus Alasu. Heeh. Sembah nuwun para pecinta budaya. Ya. Kanca-kanca WMC Wayang Maniak Community ya kepareng rawuh. Ya. Mbah Woto ya wis tata-tata. Ya, ya. Mbah Yasi Ben wis mayang ket awan mau. Ya, ya. Pak Lurah, Pak perangkating desa uga para-para muspika Kecamatan Sambung, Pak Camat utawa yang mewakili uga Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek yang mewakili yang hadir pada malam ini diaturi sugeng enggah sugeng mirsani ya Yung. Ayo Sa, nangis sadroning atiku nalika Sugeng dalu Mbak Elisa Orkarus Alasu. Sugeng dalu macange Yulimbok Pak Kangko ingkang minulya. Piye kabare Sa? Nggih pengestunipun. Radi lumayan ya rada kesel tapi
piye ya nek wis arep sowan wonten panggenanipun Mbah Rasim niku saking mangkat niku pun bahagia riyen niku lho. Apa? Gahawane niku happy bahagia. Bahagia. Iya. Bahagia aja dijalakne bahagia. Aku wis baten saka ning dalan iki. Oh, Iki ngono. kira-kira ana apa meneh ning omahe Mbah Rasim iki sing anyar apa ya kira-kira ngono. Kowe mau wis ning ngene Mbah Rasim. Aku langsung saka pinggir, Heeh. tak melipir, tak delok apa sing anyar, set, Heeh. langsung melebet ngek wonten Mbah Rasim wonten ngajengan menika. Wonten Langsung pundi? Mbah Rasim wonten pundi? Ngajengan, wonten ngajengan. Ngajengan. Iso ngacengan iki lho ngawur iki. Ngajeng kori, Ngajengan. kori ukir-ukiran itu. Itu namanya gebyok, gebyok Apa? sa. Gebyok. Gebyok yang sangat indah sekali, mbah piro regane kuwi aku yo pengen. Langsung kula nuwun hormat kula. Hormat Mbah Rasim. Ayo no, melebu. Lebu ya. Mlebu. Langsung mlebu ning omahe. Piye setelah masuk di rumahnya Mbah Rasim? Piye sa? Jajal kursine Pak Kangkong. Heeh. Ya lagi tak set kene iki, aku megol sithik saka kene wis bablas tekan Yojo aku. Saking lunyune. Saking lunyune. Anu bliture ya sa. Saking lunyune. Ah. Luar biasa kudune Pak Kangkong porsinya tuh kayak gitu, Ah. yang banyak kayak gitu. Dadi Anu. mau dayoh tamu-tamu aku. Sirku ya ngono. Sirku kaya jati kayane. Nah. Nggonku ki eneke kayu maoni. Dadi Luar biasa Mbak Rasim. Tadi juga wah nek butuh kayu ngomong Pak Kangkong lah kok ora langsung Mbah Rasim kok kon lewat Pak Kangkong. wah maklare aku. Mboten nek Mbah Rasim iki peparing apa-apa, menehi apa-apa kuwi dilambari rasa ikhlas. Nah niku lho. Tur wayangan bengi iki nek ora panjenengan ikhlas apa kelakon wayangan to, Sa? Nggih, saestu. Dalam waktu singkat loh Pak Kangkong. iya. Dan beliau juga tetap ya Pak Kangkong, saya juga kok ya isih ditresnani, masih boleh sowan, masih boleh saget sowan sederek-sederek keluarga sedulurku wonten pojok watu. Wis ping 3 menika. 3 kali ya? 3 kali ini luar luar biasa. Muga-muga dulur-dulur kabeh paringi sehat. Amin. Bagas waras bahagia wilujeng selamet sedoyo. Amin. Ya, pokoknya diparingi Semangat sing mirsani semangat luar biasa lho, Sa. Semangat, Walaupun niku, hujan nggih. turun ning tidak menjadi halangan, Nah, niku. ning mujudake berkah saka Gusti sing Nah. diparingke masyarakat mriki. Eloke niku, dasare panitione cantik-cantik sedoyo. Panitia Panitione niku cantik-cantik enem-enem sedoyo. nom-nom. Ya, enem-enem. Tadi udah foto juga, matur nuwun. Ini juga kalau panitianya itu enggak satset-satset, bocahnya kan emang harus yang enom gitu. Iya. Nek enom iki luwih satset-satset kabeh sok kelakon. Tur yo gelem kerja sama, bisa sing kerja sama sing sepuh karo sing enom kabeh. Lah iki sok kelakon kok ngene luar biasa. Mbah Ya. Rasim kalian panitia lan Bapak Ibu sedaya menika pinaringan silamit wilujeng lancar anggenipun gelar kabudayaan dalu menika. Amin, Sa. Seneng kula saged sowan mriki, Pak. Tenan, iki agenda setiap tahun Nggih. bakal diagendakne dening penjane Mbah Rasim, Nggih. didongakne Mbah Rasim tetep sehat, panjang umur, rezekine saya kathah. Allahumma. Amin. Beliau menika orang yang sangat berpengaruh tapi nggak ngetok-ngetoki. Bener. Luar biasa. Jadi siapapun sangat mengamati lah. Kula niku ditonton Mbah Rasim di PPSDM itu kilang itu aku nggak sadar gitu, aku nggak enak aku Mbah Rasim ternyata nonton, berarti beliau itu kan memang dari atas sampai ini Iya. banyak observasinya gitu loh. Iya, yang jelas Luar biasa. silaturahminya beliau, kenalane beliau iki Banyak. pimpinan Dari tingkat saka atas pusat sampai semua. bawah. Nah. Ditresnani kabeh, Tresno termasuk sedoyo. seniman seniwati yo Dikukup. diuripi, dikukup Leres. ini menjadi Mbah Rasim. Mugi-mugi dados berkahipun panjenengan Mbah Rasim, nggih, kathah ingkang nresnani. Nggih. Termasuk kula nggih tresno sanget. Tresno sanget nggih. Ya iya, ben Nggih. ditanggap Ditanggap setiap tahun nih. Piye? Ora murung nek ora ditanggap mung luap-luap ning omah kok sasine yo sasi sepi yo sa. Sasi sepi menika nek mboten Oh. tangkap Mbah Rasim nggih mung tingu. Heeh, ya ketek ketulup. Kaya apa? Ketek ketulup. Ketek ketulup. Ya kaya kowe dingak dingu ngono kuwi ta. Ya, aku keteke. Heeh. Ketulup tuh dia Pak ini. Ketulup itu ada andi ngoten niku lho. Oh iya, kena. Kena terus golek sing nulup sapa ngono. Oh, sapa sing gelem nulup aku? Hei. Sapa malah tawa. Ditulung. Ning yo ora apa-apa wong dagangan ya saya. Lah iya. Ya orang duwe bojo
Legan ya bebas. Lah niku lho, bandel tenan kok. Pokoke sik orang-orang 90-an iki rada do bandel, ora do payu-payu mbuh ngopo. Termasuk kowe rok payu ya, Sa. Ah nggih, nggih. Mungkin sing kuwasa, mungkin sing gawe urip kuwi mencarikan jodoh yang terbaik untuk kamu, Sa. Nggih, mbok menawa jodoh kurang lahir, Pak. Loh, jodohmu rong lahir ya Lho kecilian. kan gak tahu, sing jenenge jodoh kira ngerti, cinta itu buta. Ya, cinta itu buta kok buta ki grawuk kowe kuwi kok. Ya jodoh ranget mbok menawa jodohku ya isih ning adoh parane ning benua lain gitu loh. Nggih. Ya tidak kalah semangatnya Sa, sawangen manengen sak Sa. Ibu-ibu ke lho. Ibu-ibu, Kaya matur ngono kae. nuwun nggih, sampun Nganggo payung. ningali wayang nggih. Terus tutupan apa kae wajan apa kae nggih tutup sirah. Nggih, wis Semangat pokoke. selalu nggih Bu, sehat selalu nggih Bu. Nggih, ingkang padha mirsani wayang kula ndongaake sehat sedaya. Nggih, anak putu paringi sukses sedaya. Sugih madikel-dikel. Amin. Ibu-ibu luar biasa. Ya. Nggih. Ini ada permintaan lagu Sa. Lagu menopo? Nah, aku ora patek iso maca nyawa wacanan iki. Oh, nggih. Sapa iki wolak-walik akeh banget. Kula macane. Macane wow. Apa sing beneri apa? Heeh. Tanggal 16 siji ere 20 enem 20 26. Tahun 2026 2026. Ora. 20 apa ya? Piro? 26. 26, oke. Kepada Bapak Dalang jang ada di atas sana. Di atas panggung Di atas maksudnya. panggung. Panggung saja. Penggemar wayang kulit. Saja kirim, saja itu saya ya maksudnya. Ya. Ejaan lama. Ya. Kirim nawala untuk Ning Elisa. Saja suka sekali sama Ning Elisa. Besok kapan mau ngundang Ning Elisa? Asli betul. Nanti mudah-mudahan malam bisa apa toh tulisannya ya. Bentar susah ini. Mula tak lempar ke kowe aku bingung lek maca. Iya ini Arab Gedrik apa Latin apa yang Elisa asli. Saya setiap nyetel seneng. Wes kuwi lah. Terus iki coba tak golek. Semoga sehat selalu. Saya kirim enggak tahu ya tulisannya. Uang 100.000 minta lagu Gubuk Asmoro yang nyekar Ning Elisa. Sesi Deman yang nyekar Ning Elisa juga. Oh ya, berarti sak lagu seket. Ya. Oke. Seket. Lah yo. Sak lagu seket. Oke, tadi juga dari Pak Waris Sugiono Surabaya nonton. Nggih, Sak Pak lagu Waris. Podang Kuning. Nggih, juga menyimak banyak sekali yang ada di Channel YouTube. YouTube, ya. Mbak Elisa juga di TikTok. Wijolaras Indonesia juga menyimak. Diaturke ya, Sa. Oke. Sing mau pilih sing ndi sik? Yang Sesi sesuai. Deman apa Gubuk Asmarane? Gubuk Asmoro. Gubuk Asmara. Ya. Ya. Dibawani sik. Oke. Ya. Nyingkar nyingkur. Sesa. Apa? Di sini yang ditunggu-tunggu tidak hanya Dalang Kangko dan tidak hanya para pesinden dan penjenengan. Ya. Yang ditunggu juga Janokone Dwijolaras Indonesia Mas Ardi. Oke, Mas Ardi. Mas Ardi mau sore wis dijak foto karo penggemar-penggemare luar biasa. Luar biasa ya, setiap itu tuh punya fans masing-masing. Ayo Di, fans club. gen ketok nek anu munggah kene Di. Oh iya. Mas Ayo Ardi. Mas Ardi. Nah. Ya, gen ngewangi bawa ra ketang sithik ya, Mbak Iya Elisa. Ya. Mau mung sipate penggemar, mau tak foto, tak upload ki bayuh do geger kae. Geger ya. Geger Karena pelora. ketampanannya Mas Ardi. Ora iso bedakne iki mung penggemar, iki piye. Ya wis bene. Ya, tapi juga masih legan kan? Masih legan ya. Iya. Ben ketok sapa to Mas Ardi ki? Oh, ngono. Yang mana sih? Ya. Terutama para kaum-kaum hawa iki gua lah lek goleki Ardi wis ora umum. Itu kira-kira Yosua Pinten. Kok Yoswane sing 50 munggah ya? Sapa? Yang nyari Mas Ardi itu loh. Oh, mboten kata sing nom-nom wau. Nom toh. Mbak sapa Mbak Vivi? Teng mriki mboten Mbak Vivi. Fansnya ya. Heeh.
Ya Di, Rena Di, sini Di. Ya, turuk. Kaya ngene. Ya ampun. Nggih, pripun, Pak? Hah? Pripun niki? Ora piye-piye, aku mau nuruti ibu-ibu karo mbak-mbak lho. Mengke Mas Adi diunggahne teng panggung nggih Pak Kangkong. Nggih. Mau do njawili aku ngono lho Di, dadi godhong tela wae iso gawe lega. Lek tak kon ngadeg niki mung gawe legane sing padha mirsani. Ngono ta, Sa? Bener. Heeh. Tidak ada unsur apa-apa. Madhep ana raimu ki disapa mong akeh. Heeh. Ora mung sing lenggah ana kene juga yang di TikTok juga ada di YouTube. Banyak sekali yang ingin tampilnya Mas Ardi Karpe ngono karo Niken Salindri. Ning Niken Salindri ora iso bengi iki lho. Nggih, jangan khawatir. Tadi yang diminta Bapak juga ada Lili Cumpe. Lili Cumpe. Salamo kanggo para penggemar-penggemarmu Di sing bengi iki uga pirang-pirang ana ing sambung Bluro. Nggih, sugeng dalu kagem sedaya penggemar Dijo Laras Indonesia nggih. Sugeng mirsani Amin. Udah gitu toh. Kalau cowok tuh ngomongnya dikit tuh malah ketok gantengnya gitu loh, Pak. Iya. Iya, cool. Cool. Iya. Cool ki dingin ki Sa? Hah? Cool ki dingin. Iya, emang kayak gitu. Kalau semakin dingin gitu nggak kakean nyep gitu, itu makin perbawanya tuh banyak. Oh, gitu. Iya. Semakin dingin wong wedok semakin penasaran. Iya. Heeh. Kalau Mbak Rasi milih yang apa? Yang betul? Oh, malah panas. Iya. Kalau panas tuh butuh proses Mbak Rasim. Jadi ada proses deket dulu, Iya. ditatap dulu, pegang tangannya. Nah itu baru mulai ada kehangatan Mbak Rasim. Ayo Mas Adi. Orang kita sak gebiaran tampil. Nyingkaran nyingkur ngono kae. Ya Di, mesti iso bawane. Nyingkaran nyingkur. Ya. Nyingkar nyingkur. Kowe mau saurunge munggah rene dijak foto karo sapa karo cewek cantik mau Di. Supe iku lho, Pak. Niku jenenge Mbak Vivi. Oh, Mbak Vivi. Mbak Vivi. Ada nggak Mbak Vivi? Nah. Itu. Oke. Ada? Dikasih Vivi, apa mana gitu Mbak Vivi? dong. Nah, itu Kasih penggemar salam. Dian loh. Mas Adi, Januari J-nya apa? Buat Mbak Vivi gitu. Apa? Aja di dadak ngono. Terus Januari jinnya apa? Disauri tadi genre umum. Ya. Jadi wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yen kemutan. Mbak lihat sini loh. Lelampahan, lihat sini loh. Lelampahan kang kau. Datar aja, naiknya nanti. Lelampahan gitu aja. Lelampahan Iya. kang kaburi. Sik di. Wah, jan. Iki pancen dudu wiraswara sa. Dudu dalang iso gelem mengadeg, gelem nyuwara ki wis luar biasa nilai plus. Nah ya no. Heeh, bocah kesehariane yo ngono kuwi ngur meneng ae. Saiki tak takoni, Di. Pripun, Pak? Hubunganmu karo Niken Salindri ki piye asline? Ayo diperjelas tolong. Piye? Nggih, pun di anu to, Pak, pun diklarifikasi kali Mbak Niken Aming. Kakang Adi ya. Nggih. Kakak beradik. Beradik. Alah. Oh, luar
keluarga, kakak adik. Mana ada sih zaman sekarang katanya kakak adik sahabatan, nggak ada. Cowok itu kalau dibilang kakak adik atau sahabatan biasanya tuh ada rasanya, tetap gitu. ada. Oh gitu ya. Nggak semua orang kayak gitu. Iya. Lho Mbak Vivi nganti direwangi kae Mbak Vivi kae ora tau nonton wayang. Yah niki biasane turu wisan. Kenapa nganti saene jek melek ngur pengen nyawang kowe di Ya, ngono lho. Lega nono. Dari pundi Pak? Dari Semarang lho Di. Lega nono. Semarang ya Pak. Semarang Mbak Vivi nggih. Undi. Wah kuliah to disian Mbak. Keren banget. Wow, Mbak Vivi mau ke sini? Mbak Mau? Vivi boleh naik dong? Boleh dong. Boleh ayo. Oh, bebas mau. Oh dadah. Oh ya. Oh nggak mau ya? Wedi. Adi wedi lek senene sing wedok. Oh ada satpame wes. Nanong. No tulus natyanengku bukas moro. Kanca-kanca tepuk tangan buat Mas Ardi kita. Pun ya Pak, matur Eh? nuwun. Pun. Engko sik to. Iki enek apa? Tuh jenenge? ada Ada bingkisan. buah tangan. Tas ki kok sapa ki mau? Si, kok sapa sih ki si? Dari siapa untuk siapa? Ada Siapa suratnya untuk siapa mboten? iki? Enek jari, enek kotange barang iki. Buat cewek apa buat cowok? Lah enggak tahu ini lek tasnya tas cewek. Tas cewek ada pashmina juga. Iya. Di tulisannya ora enek kok sapa. Gue ibu. Golekno. Atau ini jadi satu sama surat ini tadi. Enggak, sendiri-sendiri saya tadi. Banyak sekali bingkisan-bingkisan yang dikasih kepada Dwi Jolaras Indonesia dari penggemar-penggemar dimanapun berada. Oh, ngono ya. Kuwi dikekne sapa? Terus saka sapa? Aku kan ora mudeng kok mesakne sing maringi nek ora Oke, disebut. nanti dikonfirmasi aja ya. Oke. Dikonfirmasi nggih, mangke. Ya, nanti biar dikonfirmasi yang Dalem? mau memberi aja. Oh, tinggal Elisa. Oh, buat Mbak Elisa ini. Buat Oke, Mbak Elisa matur ya. nuwun. Terima Lah ya, kasih terima banyak. kasih, terima kasih. Matur nuwun gula tampi. Ini gubuk asmoro kita. Isinya apa sak kuwi enek jarike barang lho ya. Nggih. Yo dibuka prok jadi apa? Ya. Kok iki ono katok barang. Iki katanya kon nganggo saiki. Iki piye iki ono hari ini iki pas ora iki masalahe. Pas Yo ketok ya. kira-kira yo pas. Pas. Kok yo bisa ya menaksir ini kakiku seberapa. Lah ya kok iso pas Ya. dawane barang kok ya Terus iso. Apa ono meneh? iki, coba. Jarik ya. Oh ya. Wih ngomong Wah, tekan ini dengkul tok. Ini kayaknya ya sampai. Oh iya, heeh. Ya rodok agak naik nggak apa-apa. Agak Terus naik. ini. Oh ada kebaya juga. Kebaya. Wah. Gamis. Ya. Luar biasa. Oke, terima kasih. Saya terima, Pak. Karot sak tase lho. Nggih, matur nuwun iki. Kula tampi. Iki tenanan ora iki? Tenan. Tenan ya. Lah biaye ning mburi kelir iki mau. Niku Ya. buat Mbak Elisa. Ya. Oh, iki. Heeh. Iki engko tak nggonjo aku nganu lah ya. Tiba-tiba jatuh cinta aku engko. Pokoknya terima kasih atas tali Terima kasih asihnya. banyak. nggih. Luar biasa. nggih. Saya terima. Mas Adi sampun nggih, Mas. Terima Mas kasih Adi, ya, Mas. Terima kasih. Mas Adi. Iya, nggo klarifikasi no. Oh, ngono Ya. Nek ning panggung ki mung dunia sandiwara. Wong foto ki mes dudu urung karuan kuwi mesti cedhak karo Mas Ardi mergo penggemare pirang-pirang. Oh, ngono. Ya, pengin neng Nganjuk wae disusul penggemar-penggemar saka Jombang. Wah, Nyewa elep Mbak Elisa Wah, nyusul Mas Ardi. Mas Ardi. Saka Bandung, Jawa Barat kuwi nyusul neng Ngawi kuwi mung nusul Mas Ardi. Luar biasa. Ya ampun ya, semakin ngeremboko. Yang ya. jadi penggemarnya Mas Ardi. Nggih. Nggih. Gubuk asmara digarap tayub. Nah, Siap. coba kaya ngapa? Katur sedaya para pamirsa. Ya, esok ngene ya. Lah ya pas isuk kelingan.
luar biasa. Sampun katuraken. Mbak Elisa, Nggih. ini ada sumbangan Waranggono juga dari Bluro. Oh ya, Saurunge Mbak Eka uget-uget ya kancanono ya, Sa. siap. Ya, Nduk. Ayo. Tampilo mungkah Nduk Cahayu. Ya, supporti cara Bali no. Ya. Mari-mari berdiri. Ya, aku lali jenenge no. Ya, ya. Kita koni meneh. Ayo, mari-mari berdiri Waranggono domestik saka ing Bluro. Yuk. Mari kemari Mbak Sinden yuk berdiri, bernyanyi sambil menari, goyang kanan goyang kiri bersemangat. Mari kemari Mbak Sinden yuk berdiri, bernyanyi sambil menari, goyang kanan goyang kiri bersemangat sampai Sugeng dalu Nduk Cahayu. Wilujeng dalu, Pak Kang dolan. Nggih. Bapak ki nek anu iki gampang lali. Mongko tahun kepungkur lak sampean yo ning kene ta. Nggih. Asmane sama sinten? Namanya siapa namanya? Nggih, tepangaken nami kula Dea. Dea nggih. Nggih. Oh, Mbak Dea. Mbak Dea. Sekolah wonten pundi? Sekolah wonten pundi, Pak? Negeri, Pak. Teng negeri. Lah nggih, SMA napa SMP? Nggih, SMA. Oh, SMA. Nggih. SMA negeri. Ya mboten salah kok. Sekolah teng pundi negeri. Itu Mbak Elisa. Itu Ya. bibit unggul dari Kabupaten Bluro. Leres Ya, ya? betul, Dea ya. Ya, sekarang berarti usia berapa Dea? 14. 14 ya? Nggih. Nggih. Kayak yang tahun lalu inget nggak membawakan lagu apa? Ingat. Apa dulu? Ulo Tampar. Apa? Ulo Tampar. Ulo Tampar. Nggih. Oh iya, kalau yang kali ini mau mengaturkan lagu apa Mbak Dea? Mau Dendang Gula Banjet. Dandang Gula Banjet. Oh Oke. ya, pelok barang ya. Belok barang. Oke, coba. Ya, coba. Nggih, monggo mepet-mepet nggih. Mepet-mepet Pak nggih. Nggih. Minggu rodo adem yo kekep-kekepan. Dandang Gula Banjet ya Mbak Coba. Dea, coba. Lamun arasa Wah, luar biasa. Nah, ya, terus yo. Iya. Lamun Arso antuk jatuh krami. Ah. Kamu belum punya pacar kan? Nah, ini Derek. sebuah kiat sukses untukmu untuk cari pasangan ya. Nggih. Apa wi? Nah itu kalau kamu mau mencari apa orang yang mencintaimu, nah itu kata-katanya itu apa tadi? Coba lari kedua. Den prayitna ing pemilih ira. Hati-hati milih
Ninonenung ya kaping pindho milik wong Nah, ini pesan buat Mas Ardi ternyata ya. Jangan asal milih wanita, jangan asal yang cantik, jangan juga yang kaya. Padahal yo gelem aku, jenenge sugih sapa sing ra gelem. Sing ping telu apa? Ping telu. Nonanong ping telu pangkat derajat. nek tak amati setiap tahun mundak iki suarane saya semeleh Mbak Elisa. Betul. Ya. Semakin Berarti lek yakin. ngudi, lek sinau temenanan. Nggih, Matur Lere. suwun Pak Kanggo. Nggih. Semangat terus ngudine. Nanong ya. Bisa larut keneng sambang sarawungan kapilut mrih Wicara kang wicara kang manis manis marmane den prayitno luar biasa. Mula kanca-kanca tepuk tangan banduk dia. Semangat. Jangan putus, ditambah terus ininya Ah. bendahara lagunya. Lagune dibacake apa? Ya, dia. paringi jeneng gula Jenang gula, oke. Siap. Ya. Jenang gula. Yuk, mangga buka celuk.
Bendoro Putri raosipun. Nggih niki mboten napa-napa. Soale nggih Jawa to Pak Kanto. Iya. Udan tuh dicampuri karo angin sembribit mula nek. Nggih. Heeh. Iki lho sa. Nggih. Iki sa. Oh, Iki nggih, saka hamba Allah paringno karo Nduk Dia. Nggih. Nggo bukan apa-apa ning untuk spirit semangate. Siap. Ya. Ayo Dia semangat. Ya. Ayo, dilanjut iki nganti entek, Nduk. Nong. Ya. Sebuah tindakan heroik loh Pak Kangko, bisa menyelesaikan walaupun udah lemes pusing tadi udah pengen jatuh. Mbak Dea semangat terus ya. Lenggah sih gen. Lenggah dulu Kemotong. biar enak badannya. Ini dibawa tadi dari hamba Allah. Semoga jadi berkahnya. Kancanana sik sa, Eka uget-uget gen ngadeg yo. Nggih. Slendro. Ya, cewek gaul nggo ngunggane Eka uget-uget yo Kak. Ngadeg Nduk. Ya, yo buka saka kendang. Ayo Mas. Yo. Cewek gaul, yo Eka uget-uget yuk. Eka Walang Sangit alias Eka uget-uget.
jogetmu ki lak ngur sederhana wae. Nggih. Ning iso menghipnotis penonton sakmene kae kabeh nyawang kowe. Saya mbae sing arep dhewe ki lek ngerokok saya banter. Saya budi. Ngarep dhewe ka lho. Kuwi ancen. Lho. Biru ka lho. Iki ora cepet ketet tangane buyuten kuwi iki. Ora mau biasa wae nek sing adek Elisa ki ngur biasa wae lek ngerokok. Selehne. Bareng kesing joget kowe karo nyawang kowe. Keloke ketok kathah nggih. Kebake untune entek ngarep. Alah ya. Berarti kowe iki najan to nuwun sewu ya. Lek mun joget sederhana, Iya. bentukmu ya mung kaya dangkel jati. Aku gak penak. Lah ngopo? Sinden didhawuhi Mbah Rasimin. Rasim, ora nganggo min. Lah iya. Rasim tok ora nganggo rasim. Sing nganggo men sapa? Awakmu nganggo min kok. Aku to. Heeh. Sapa? Lah ki mau rasimin mau. Lah iya. Lah ya, salah kuwi. Aku sapa sing salah? Awakmu sing salah. Awakmu Ora nganggo min. ora nganggo men. Nganggene plus. Oh, nganggo plus. Plus dadi sok men tahun ngarep tanggap Nah, neh. iya ngono ya ya. Heeh. Mbah Rasmin. Mbah Rasim. Mbah Rasim. Rasmin. Kowe malah wis ning omahe to. sampun Ah. paestunipun. Heeh. Heeh. Alhamdulillah. Wah, kula wau saking Sragen. Terus jam 8 wau dugi petengan wau. Kok petengan? Alah sak derenge cepu ora petengan. Padangan. Padangan aku teko kono jam 8 wae. Wis peteng. Oh, wis peteng. Dadi tekan kono petengan. Petengan. Terus bablas? 12. Heeh. Terus teko daleme Mbah Rasimin. Ah, ah. Wah, luar biasa. Heeh, piye? Saya elok, mau pendopane anyar, Ah, ah. susun kayune padha kaya nggonku. Wah. Tumpuk sawang tok dadi. Luar Dadi, biasa. Omahmu tumpuk-tumpuk sawange. Nggih. Heeh, apa jenenge mau plafon ya? Plafone iso. Lakone hebat. Heeh, ya luar Mbah biasa. Rasimin. Rasim, ora nganggo min. Lah nggih. Lah ya Mbah Rasim. Heeh, ya. Mbah Rasim iki Ah, ah. ora arogan, Heeh. selalu ikhlas memberi, Heeh. ibadah Heeh. menjadi nomor 1. Betul. Mbah Rasim. Rasim, heeh. Nggih. Lah iya. Moga-moga tambah rezeki, Amin. panjang yuswa, sehat selalu, anggone dono rasa. Ya. Nyeneng-nyenengke keluarga ageng pojok watu. Betul. Sing disenengke muga-muga tansah semangat, Heeh. tambah sehat. Ya. Anggone tetanen yo tansah dadi kasil sing apik, sing Heeh. barokah. Betul. Amin ya robbal alamin. Amin, Wah, tenang. aku sowan rene mau rada ameng-amengen lho, Byung. Kok rada ama-ama rene wis piro to? Sampun kaping 3 menika. Ping 3 iki ya. Nggih. Heeh. Lah yo mesine apal to dalan rene. Kok dadak ameng-amengen ki apa? Ameng-amengen ngaten ceritanipun lak kula sing pertama nika. Heeh. Sing pertama lak enek kejadian banku bocor Ya. sing ngarep sing kiwa. Heeh. Sing kedua? keloro banku bocor sing mburi tengen. Heeh. Aku karo mangkat sing ketelu apa neh sing bocor ya. Heeh, terus Wedi aku mangkat. Lah kok teko ngene daleme Mbah Rasim tenan. sing bocor apa? Kamisal kuwi bedah gak sedeng kanggo. Aku ngono. Ya ora apa-apa, sing penting Kok mesti enek kejadian. Dadi teko kene iki anggone nyugata Mbah Rasmin daharan kathah aku seneng. apa sing mbok senengi? Maem akeh lho wis enek soto enek janganan enek sego aku seneng. Maem akeh kamisalku gak sedeng sampean. Ngono. Mergo lek mangan kakean. Nggih. Pancen ya jangan desa ki malah disenengi wong pirang-pirang kok. Leres. Aku mau wae mangan nganti mbuh pindho. Nggih. Heeh. To lek nyugata luar biasa. Leres. Awake dhewe kaya dianggap tamu ki dianggap raja ngono lho. Nek kanggone Mbah Rasim ki nek wis rene wis kaya dulure dhewe. Ah iya. Panjenengan mau lak dioleh-olehi pipa gading to. Betul. Lah nggih, kula mriku wau ki aku madake. Apa? Ya karo dangkel jati mau lho. Sing kok lingguhi malah. Nggih. Nek jangkel jati ning kono pirang-pirang. Kursi sultan. Heeh, kursi sultan. Kamar mandine lok. Heeh. Selang tok renek ciduke. Kabeh nganggo shower kok. Nganggo shower ya wulo. Shower. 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 Wah, kamar mandine enek upase. Nggih. Lah iya. Mbah Rasim, matur Mbah nuwun Mbah Rasim. Heeh. Nggih, piyaine ya tesih lenggah nenggani. Heeh. Nganti padang nganti selesai. Nggih. Lionya nyambut gawe kerepotan kesibukan nih. Njenengan Mbah Rasim ana ing Jakarta bengi iki ditinggal prung
untuk menyenangkan warga masyarakat Pojok Watu mongko sesuk-esuk kudu bablas nang Ayu Jakarta. Lho kaya ngono kuwi lho. Luar biasa kesibukan yang sangat padat Iya. ning ora ninggalke karo nggone dhewe. Betul. Tetep iso nyeneng-nyenengke karo keluarga ageng kene. Iya. Sowan ana kene iki sok harapanku. Harapane Muga-muga iso nggawa dangkel jatine, Mbah. Gowonen. Gowonen. Aja nggawa terus aku lah dikeki. Heeh. Esuk nggawa kalimo. Heeh. Ning syaratnya sungginen dhewe. Lah kira ora saya ceper to aku kon nyunggi dangkel jati. Heeh ya. Nggih. Makanya sukses selalu untuk beliaunya dan semua warga masyarakat Pojok Watu ya Kak. Nggih, amin. Nah, nyatane udane kaya ngene masyarakat tidak beranjak dari pelenggane padha tirakatan. Tesih sami antusias nggih Pak nggih. Kabaripun sae. Alhamdulillah. Pripun? Kademen. Ora apa-apa, kademen kok ndang gawe kopi. Anu anggone panen jagonge gak kena putih ha? Gak. Napa? Nggih, apa mau peroruh aku. Cek. Meanono tembang sing mawa donga kanggo masyarakat Pojok Watu. Tembang mawa donga. Ya, Nggih. kabeh donga ki becik waton linambaran rasa ikhlas, insyaallah Gusti ngijabahi Kak. Nggih, nggih, nggih. Nganggo tembang apa? Tembangipun nggih menika napa pocong nggih? Pocong. Nggih. Nggo sapa iki? Nggo Desa Pojok Watu apa nggih Warasim sik? Derek kagem sinten riyen? Kanggo sing biayai bengi iki Mbah Rasim sik. Oke. Ah ya. Spontanitas lho Kak, ora entuk maca lho. Nggih. Ya. Bismillah. Mu yo ora omong sik kon buku kuwi. Ya, sinden cerdas lulusan isi Surakarta ki ya kudu berani dan bisa spontanitas di Cerdas. panggung, cerdas. Kadang ya metu kok kuping barang. Ancar gondas kuwi. Nggih. Piye? Sintan niku Terus rek gondrong katon merabu. Rek mau gondrong ki rambut gondrong. Nah, terus Mbah Rasim asmanyo. Hah? Esemetan juarei. nah, eseme ranjelei. Nah. Iki biasanya nek tak tembangke pocong ngene iki tahun diingi Mbah Rasim 500. Lah perkara duit aja kuwatir karo Mbah Rasim. Aku yo gorong ngeling-eling dengi yo nek pamane dikasih itu kan awake dhewe kudu nulis ning nggon watu. Iya. Nek pamane awake dhewe ngene kudu tulis ning nggon banyu. Lah Mbah Rasim iki ngono lho. Heeh. Dengi 500 Mbah. Kae lho, Kak. Napa? Kae lho Mbah Rasim ning ngono kae lho. Nggih, sakniki aku mboten usah jenengan kok iso mboten usah repot. Napa? Oh tahun ngarep. Oh, iya. Nggih, nggih, nggih. Wis jaminan nih tahun ngarep. Tak enggak pamane tak DPC engko pamane ben ora lali wonge. Mboten lali, nggih. Esemetan juarei. Nanong. Simbah Rasim mugi bagya sarta mulya. Amin. Ya, iki sinden luar biasa lho Mbak Rasim. Secara spontanitas ngene iki gawe tembang yo angel mergo gawe tembang kuwi kudu ngerti Wulon Sukon. Nah. Andane sowan rene iki wis dadi kelangenane kok. Heeh. Situ kelangenan iki. Kelangenane pada kewan wis. Kelangenan iki kethek. So aku wis lulut ngono Mas aku. Ah, kene desane Pojok Watu, kepala desane penjane Mas Atok Setyo Utomo. Mas Atok Setyo Utomo. Nggih. Yaine nggih rawuh. Nggih rawuh. Nggih. Wong nggih. Patok panjenengan ingkang pundi? Heeh. Kok kasuwun jumeneng sakedap mawon. Oh menika ngagem peci menika. Nggih, Mas Atok. Nah. Sinten niku? Tembangnya pangkah takon terus. Heeh. Sinten niku terus? Lho sapa to kae? Sapa to kae? Lurah Pojok Watu sapa yo? Heeh, ya. Ana lho sing nembang iki
Lho kan Heeh. iso lho sapa yo kae? Alah. Sindene Pak Kangko sing saka Sragil sapa yo? Oh, alah. Suarane kaya ngono kesajake lencir kuning saya ayu yo. Iya. Olahmu sik kaya tak sawang kaya mintek dobel banget. Mentok kok dobol barang urung tau. Lah ngene kok. Ya, pitik arep ngendok. Ngene iki wanita semlohae. Oh, semloh he. Sinten niku? Terus Sinten iku lenggah ngajeng katon lugu. lugu. Makanya yo dadi malah desa ki ora entuk aneh-aneh kok kaya Pak Atok kuwi. Prasaja. Prasaja. Neko-neko. Heeh, ya. Pak Aton. Pak Pak Atok. Atok, Pak Atok. Pak Atok asmanyo. Pimpinan ing desa mriki. Heeh. Pojok watu. Pojok watu mugi kalis ing rubedo. Amin. Halo. Amin. Kula nganu nggon bagian kamera diarahkan kepada Mbah Rasim. Men wong sak dunia ngerti sapa to sing bengi iki mensemposori utama untuk pagelaran. Oh. Luar biasa Mbah Rasim, kula nyuwun tepuk tangan kagem panjenenganipun Mbah Rasim. Nggih. Neng piyayine iki ora gelem disebut lho biyong gelem. biasane. Heeh, kuwi karepe ngono mau disebut mau disyuting. Nggih. Heeh. Ning masyarakat sak antero dunia padha menyaksikan ka. Nggih. Udakara 2000 lebih pasang mata sing menyaksikan lumantar live streaming YouTube Dwijo Laras Indonesia. Kaya ngapa to wujude panjenengane Mbah Rasim. Oh, ngono. Heeh. Nggih ngeten nika. Ireng. Kok ireng. Ireng tapi manis. Ya lho, benane kare ning Oh, kamera, ireng manis. kamera. Nah, menika lho. Halo, kamerane, guys. Di syuting Mas. Ah, ya. Nah, menika Mbah Rasim piyayinipun. Ya, ketok. Pahlawan masa kini. Heeh. Lan pahlawan budaya. Nggih. Lestari budaya. Tembangnya dibacoke apa, Kak? Derek mbok menawi wonten pamundutan menapa Mbah Rasim? Heeh. Boten. Boten ngersake. Nggih. Napa nderek jenengan biyong? Heeh, niki assalamualaikum Pak Kanggo. Waalaikumsalam. Juru masak nyuwun gending langgam. Kapan bali kalih ninggal katresnan sampun dipun aturaken. Kula Mbah Woto. Mugi Pak Kanggo tambah sehat pinaringan rezeki ingkang kathah. Amin. Barokah mekaten doanipun ibu-ibu juru masak lah. Juru masak ki mesti diaturke pamundhute ninggal katresnan karo Mbak Elisa Orkaros Alaso. Nggih. Uga menika saking Assalamualaikum Pak Kangkong tumpuk monitor saking Surabaya Mas Ilham uga Pak Waris Sugiono ingkang mapan wonten ing Surabaya. Nah. Mas Joko Pilang Kenceng derek nyimak Mas Dalang nggih. AM Mania, Angel Mania. Saka Jakarta Mas Sukri Hono Caraka nyuwun tampile pengendang wedok Dwijo Laras Indonesia. Ana ya, ana. Ayo aja. Wonten pengendang wedok. Ana pengendang wedok. Niki pesenane Mbah Rasim nggih. Ya nggih. Nggih. Kalih anu adik Lili. Sapa? Lili. Lho, sapa? Liliput. Lili Sungpe to. Ayo. Baten kuwi Lili sapa kok kecil imut ngono bareng kok Lili cungpe. Ya nduk aja. Nah, ngendangan nduk. Nah, raketang sak kebiaran. Oh, ngono. Nggih, matur sembah nuwun. Mboten saged kula waos sedaya pamundhutipun kuwatah sanget sing nyuwun lagon langgam sikik mengko dibacoke sak ndangdute Kak. Nggih. Mau ana sing nyuwun lagon podang kuning. Ning. Podang kuning nggih. Nggih. Nggih, pun aturaken uga Mas Tarno Tania Jaya ingkang wonten Jakarta. Ugi kanca-kanca PWKD penggemar wayang Ki Dwijo Kangko dimanapun berada. Datan kantun kanca-kanca WMC yang ada di lokasi Wayang Maniak Community. Dan anak-anak wedok sing ana live streaming. Birgita, Rahma, Fani, ya lan liyane. Ya ya. Ayo. Biyong menika saking mbak-mbak panitia. Nggih. Wonten sawer kagem mbak sing ngendang. Oh, ngoten. Nggih. Nyun tulung Mbak Cungpe. Ya. Ya. Kok iso paroro aku iki lho. Lah berarti ya paroro aku barang. Iso. Kuwi nek cah cilik lho duit kok iso milik ae iku.
Napa Ya. sesi Jumat napa? Podang kuning sing disuwun. Esok awan. Angel, iki penggemarmu saka Jakarta Mas Sukri ana caraka memonitor. Heeh. Ya, coba kayak apa? Yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Goleki sing tak sayang. Oh, ayo. Mobang-mobang midarang konku goleki. Terus esuk man yen nganti yo kanyangan. Leyang-leyang tak sawang menclok ning hempang. Kekancangan parindhik saka kadoman. Sawi ngoceh dheweke ngalih pencuan. Tak suwun mbok Ayo, ya ya. Pak Tarno Tania Jaya sugeng midhangetaken lelagon menika. Dangdut Nondo.
wedok lho Kak. Cah wedok lho niku. Heeh. Wah, jan. Berarti saiki wong wedok iki wis ora dadi kanca wingking tok. Heeh. Ternyata yo enek sing dadi pengrawit barang. Napa, Mbak? Mbak Rasim nyuwun lelagon kelinci ucul. Oh, nggih, kelinci ucul. Ki mau sing nyawer kowe, ki mau mantune Mbah Rasim. Oh, nggih putrane Mbah Rasim. Nggih, putra mantu. Nggih, terima kasih. Monggo sedaya waranggana ayo. Sing nang isor barang yo ngadeg. Lili Congpe. Ya. Ya, ya. Pamundhut ingkang minangka sponsor utama pada malam hari ini diaturke ya Katresnan Sejati ya pamundhute ya Wi ya. Nggih. Wiwi juga punya penggemar sendiri dari Jakarta Mas Cahyo. Terus Mayang juga punya penggemar sendiri dari Bluro, Mbak Akufa dari Sidoarjo, Mbak Wanda Amara, Bu Dwi Kurniawati juga sinden paten Dwi Jolaras Li Congpe. Ya. Oh ngono ha. Kula nggih gadah, Pak. Penggemarmu sapa penggemarmu? Duwe ora? Mbah Rasimin sayang aku enggak? Alah. Aku kok tadi pun dikasih Mbah Rasimin 100 lho, Pak. Oh, dikasih Mbah Rasim. Heeh. 100.000. Kan berarti Mbah Rasim sayang sama aku ya, Mbah? Heeh, ya. Aji, sange yo Mbah Rasim. Sange yo. Kula diaturke pamundhute Katresnan Sejati. Ya, monggo para kanca digarap sing gumiak. Ya, nggih tombo adem. Ya, mengko perkara duele Eka uget-uget karo Elisa engko diaturi nggon goro-goro meneh. Ya, yo. Coba kaya mbok monggo Cok pun garap. Yuk Katresnan Sejati. Dados. Oh, makasih, Mbah. Ayo. Mas Nadinu Pondok Umum Jakarta. Terima kasih. Dwi Jolaras Indonesia. Janji tresno disepeti
sira nelongso Ya, logone arep tak bajutke lakone nok ning ana sing paring arta paring duit 100.000 dari hamba Allah. Ya. Nyuwun supaya diduelke ngantarané Mbak Elisa Orkarus Alaso lawan Mbak Eka Uget-uget. Ya. Karo Mbak Dea nek kuat lho, aja dipaksa. Nah. Lagune ngarani ya kuwi Gerajakan Banyuwangi nok. Oh, ngono ya. Kendange Banyuwangen disiapke. Ya. Sak lagu meneh Mas Kangko. Oh, ngono Ya, awake dhewe mung banyu mili ya. Ngeli ning aja nganti keli utawa kintir, Nduk. Wah, ya awake dhewe manut karo sing nanggap manut karo penggemar-penggemar wayang era sekarang. Ya. Upama ditanggap cara klasik awake dhewe ya siap. Oh, ngono Ya. Ya ngestoke dawuh. Ayo sa kelawan Eka Uget-uget pamundhutipun inggih menika Gerajakan Banyuwangi. Wah, ngono ya. Ora usah nganggo bawa meh jam 1. Heeh. Sing penting lagune diaturke ya bisa dadi bebungah. Tumrape sing nyuwun lelagon. Wah, ya heeh ngestoke dawuh ya. Sampun siaga kendange Banyuwangenan. Ya, iki sinden loro iki bintang tamu iki dua waranggono yang mempunyai karakter yang berbeda. Oh, ngono. Mujudake Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda, tetap satu tujuan cari uang. Oh, ngono ya. Ya karakternya beda ya. Lah ngono to, Sa? Nek Mbak Lisa cara wayang napa? Cara wayang ya anu Banowati. Ayo lek orane Banowati. Sebabe. Ya mbranyak carcor-carcor kaya dene Sri Kandi. Nek ngomong ki ora iso alus. Oh, Banowati pas Sri Kandi to. Ya Banowati Sri Kandi ki karakternya hampir sama. Ya benten. Pot ndangak kabeh tapi benten sijine mentel. Mentel. Penggoda pria-pria gitu loh. Sopo? Ya Banowati. Oh, iya. Kalau Sri Kandi itu kan dia susah gitu didapetin. Tur gelem diwayuh lho. Kowe gelem apa diwayuh? Ya tergantung. Tergantung. Oh, ampun ya, Mbah. Oh, Mbah Rasim kesini. Lah iya Cocok. Sri Kandi ki diwayuh. Nek kene Sri Kandi. Heeh. Aku Sembodra. Tu Apa? Betari Durga. Gak apik masa. Durga. Sembodra kok kaya Dangkel Jati. Ya Sembodra versi mini. Mini. Heeh, tunggale mini crab. Terus mini crab game kok piye? Mini crab iki game. Game. Ya, pamundutane napa wau, Pak? Gerajakan Oh, Banyuwangi. Oke. Nah, Ya, oke. mboten kersa disebut asmane sing penting Oh, siap. dari hamba Allah. Hamba Allah. Ning ngaten niku lho. Heeh. Piyayi iki nek ikhlas kuwi nyumbang menehi apa-apa ora gelem disebut asmane. Cul rawel. Cul. Cara nek wong itu apa namanya ini? Ising. Iseng ndelok wis kono keli ning kali ya sakar Ikhlas. rasa dipikir. Ikhlas sama ya. kayak kita mengeluarkan uang. Nanti semakin kita memberi rezeki itu datang. Ngene ngono. Pokoknya ngerti ngene ngono tok rejeki. Ya, Rejeki pokoknya semulur. apa? Rejeki semulur. Semulur. Oh, mulur menggeret, muluri. Ya Sempulur apa semulur? Ya, Beda loh Jawa ini. Oh beda. Beda. Sempulur itu artinya
berarti mengalir terus sempulur. Sempulur. Sempulur ti molor itu gitu. rezekine berarti molor. Heeh. Berarti kamu milih sing di? Milih sing mengalir terus. Oh ya, sempulur. Ayo. Ya, angel Jawa itu sedikit kata Ya. aja kan ganti arti. Oh, beda artinya. Ya. Ini jogetnya ya saya serahkan kepada kamu-kamu yang Ya, kudu saisone. berbeda karakternya. Saisone. Ya, nek padha es ora enek bedane wong Sulawesi karo wong Seragen. Lah ya no. Heeh, yo, ing antarane Sulawesi karo Seragen. Ya. Banyuwangi tapi lah enek piti-pitian. Enek piti-pitian. Enek. Piti-pitian iki piye? Yo sing petetan. Yo kembang petetan. Pitian. Wow. Iso piti-pitian. Ayo, Elisa, ayo, petetan. Ya iki aku carane saya pitik aku bangun aku. Oh, bango, unta. Wah, ini yo kinjeng. Kayak mana unta. Ya kah? Petetan. Ayo. Mbak, yo Melisa. Petetan. Yo kembang petetan. Angel. Alah, kalau mah kalau banyak. Ya dewe-dewe kok. Oh, ya dewek-dewek. Angel kok. Oh, Jawa meleh. Ya. Sing dijaluk yo iki. Ah. Dan Jawa niku rejeki. Nah. Pokoke Yo. sak nggih. Kerajaan Banyuwangi katur. Ya, yuk dados. Longgoreng pasir pasiran sembur samburan garedowan manuk
nuwun